sing duwe sulaya janji. Hei kanggo adawe sing dilambung kanggo tiang tanos sing gedhe no. Kanggo wong tiang tanos Wong lemah ayu kabeh. obat Mimi Aci sing duwe Srintil rental mobil Joti Kebon Nok Srintil ayapu ang gawe monjok maning yo Anoris Dara tarik ora kena dipercaya. oh iya Omongan selalu sulaya jari arep emaning kula tapi masih angger lelara. aja ngelara suk ayu suka wera lemah ayu monjok kabeh yo wong tani-tani tidak tanos semangat kabeh yo Sumpah pirang-pirang sumpah adawe obat tapi masih main cinta sing awit pertama kenalan sampai lawas hubungan. Mimi Aci sing lagu nonton film deet kene ya Mia Mimi Aci pawai paisal sing duwe rental mobil Joti Kebon wong sukma ayu suka wera lemah ayu monjok kabeh yo hei ha ang gawe Noris Dara tarik hei bos kolor Nako pria Tenimbang omong ini suka mari ganti wong siji kader lanang pirang-pirang ora watir ora melang. obat ha Ora watir kan ora watir tenimbang omong kene suka mari ganti wong siji obat kader lanang pirang-pirang ora watir ora melang. Yen putus karo adawe asik nawam masih oleh ganti ora pandang bagus lan sugih asal eman ora nyakiti. kelingan bengen nalingkan radio kompak pertama kenal Karono Karbika aja iya ngudari apa kanan gaya ngudari klambine sapi iya Iya ada yang ayo kanggo wong supayu sukma ayu tapi dipai je kobang ini ya dia ya del belum opa Mimi Aci sing de lagune ditunggu ya nonton filmnya anak-anak bareng dikit yuk tenimbang omong kene suka mari ganti wong siji kader lanang pirang-pirang ora watir ora melang. Karim baik jare ayae Abdul Jeko Nok Srintil di payotong owok Jeko ya wong sukma ayu monjok wong tani Tenimbang omong kene suka mari ganti wong siji kader duda pirang-pirang ora watir ora melang. jos Yen putus karo akipli menawa masih oli ganti ora pandang bagus lan sugih asal eman ora nyakiti.
sakiti